suwi. Hah? Nang melu. Aku gumun pacul kok yo melu yo iki mau. Aku kira percaya. Udah ambek pacul. Terus. Biasanya anggere bedekne melu gak tau Kak. Yo. Enggak no. Pacul iki wis Bawa rezeki. Bawa rezeki. Iya. Lagi jam 3 ya. karena kira katasi mau. Tak kira tak magrib. Lape sak menambane tak gogon iki kabeh kok. Dene ada kawat cilik di zoom munggah sithik ae gedhi. Kawat cilik di zoom munggah sithik gedhi. Boyo, kayak kamu. Sah dong. Ini namanya nyambe. Ambek dia, Pak. Col ngorono nah lo. Entes iki ngono. Tapi poin cara ora iku yo. Ora tukang eksekusi kan wis bingung. Dekne nyokote gak ditembusno kulit. Cara tangan ngerti nek apit tangan wong ngono karo. Padha mangan yo direk ae. Wah, ini aku apa sih? Cocok go layuban. Ana saya teman ning ndi? Loh, tanggal 13, Bos, malam Minggu. Lo, Selamat tadi Kak. Yo.